Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Bima Pradita Official. Guys, kita mau unboxing atau review kendang murah. Dengan 400.000 kita bisa dapat kendangnya, guys. Paketannya mini gede nih. Kira-kira bobotnya 2 kilo. Muncul lah guys kita guys. Yo, ini paketannya lumayan ya guys. Main abot maksudnya ini 400.000 guys. Wes ya, rasa suan-suan kan buka. Tak buka sih ya guys. Bismillahirrohmanirrohim. Paketane kokean guys, jelimet sing nyolasi lho yang jelimet. Wah, yes kita njelenane guys. Wah, mantap guys. Ini wis 400.000 untuk ketipung murah. Untuk apa wae delok ya guys. Iki guys. Dute yo. Mantap guys. Ambune cek. Ya guys, mari kita buka guys. Pusing. Ini tut. Ini tak ini stand nih guys. Untuk stand kolong guys. Jagrak ya. Guys. Kali dewe kertas guys. Buka sekolah tak es guys. Ambune guys, cek anyar. Hapusi anyar yuk. Pastikan solasi ini melitit batu jalan. Apa ya guys ya, ini rada mumet iki kali. Simulasi lho guys, melitit tenan guys. Wah, jan. Yo murah guys, 400.000. Mayan. Tok kendang. Guntingnya rada das ini guys. Wow, ini guys, bentukannya guys. Yo, mantap. Ini enak, anu nih guys, apa benang tinggal ngredem suara. Yo, apa sih? Enak cacate, yo mau iki wae, cacate cek anyar loh guys. Ini durung diseteli ya guys. Tadi ya suaranya cek ngampang ya. Ini dute gini guys. Ya. Buka tuh hati-hati soalnya kulit.
nganggo suwe-suwe. Tadi langsung buka udah. Oke mau. Khusus untuk pemula ini sangat bagus ya guys, cocok banget untuk pemula. 100.000 wis untuk kentang apik ngono ini. Ora yo, Jos. Oh, ini stene cakrate. Yes. Ini kayu apa ya guys? Aku ora paham kayune tapi sing kena muni ngono wae penting muni. Iki durung di-setel kabeh ya guys ya, Cek. Mleto kabeh suarane. Oh ya wis di-setel iku didelok ning video selanjutnya, oke? Iki wis buka kabeh. Wah, kathokku regen. Cek anyar guys, maklum iki lho. Nah, cek anyar iki lho. Mantep iki. Iki jagrak kok stemne ya guys. Oke mau guys suaranya guys, tonggoku guys biasa. Maaf ya guys, ada suara anak kecil soalnya oke tonggo guys. Yo biasa guys, permukiman warga ya. Di plastik iki kan ketok anyar. Ajak suwek wae kan. Iki dawane ra mudeng guys, pirang meter ya ora mudeng. Dawane koyo kira-kira iso tekan pucuk Monas ora mudeng ya. Ora guys. Canda Monas. Guyon guys, ngono tok e guys, panem lho. Wis kan ketok iki tak pasang pisan ya guys. Tak rakit cekol. Iki mau buka, pertama buka bar kuwi yo nglenteki yo to, bar kuwi iki masang. Nah, tak pasang iki wis tak pasang jagrate wis tadi. Nah, iki seten kolong iki ibarate kolongan dienggo ndeleh kendang. Wah.
mantap guys, yo guys, pendidikan 400.000 lho. Is sing dienggo ajar-ajar pemula tuh, pemula iki yo wis masuk lah. Yo gandeng aku yo cek ajaran yo dek ben duwe, tapi saiki wis tak dol mereka butuh ya toh. Nah itu banyak 400.000. Nah ini dingin aja guys. Wah sing iki ngene. Terus wah guys, cocok lah, masuk lah. Nek suarane sesuk. Ditunggu video selanjutnya. Jangan lali di like, comment, and share, subscribe yang penting. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.